mana sing lu mau kan penting bisa mau kayak sing bis-bis mau kayak bengen-bengen kima kita kuis tua terus terang kita mau pengen dikawin ya walaupun kawin tua berjuang sekarang kejar sampean mau kita mau diunggu dengan kayak bengen-bengen. Jawab Riben kuita sinap ya orang bakal dia duit saya tumpang gak kudu dia duit untuk berase untuk kunire mual kuning-kuningnya dari tumpang nganggu ajan yang kok sabar kayak dingin ayy jadi sing dipikiri duit kang kader wongis tua sampean tua pula tua kawis kok dina Sabtu ya tanggal telu kawin aneh dia yang jaluk tira ria dari kelangka aneh penting mah asal asal
sayang awit senok masih perawan kian wis rangda terbang gede ningka berang kawin tua bareng seneng asal sah najan setumpeng tenan numpak Depok wong loroan tambah kangen sawise lawas pisahan beli klakon bujang perawan duda rangda dan lumayan warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah siang niki sesarengan kula badhe ngawinaken pengantin lanang pengantin wadon saniki kula badhe tanglet pengantin lanang pun wonten. Wonten, Pak. Pengantin wadon pun wonten. Wonten, Pak. Saksi, wonten. Wonten. Wonten iki kula data. Sinten namine? Nemen, Pak. Pengantin wadon namine sinten? Karmi Karmila, Pak. Arif wali pengantin wadon niku di wonten-wonten. Bapak Rindu. Wali Hakim, Pak. Bapak Ibu Lae pun sedah. Saniki sampun wonten sedanten, wali wonten, saksi wonten. Hubungan niki pengantin-pengantin pun sepuh dados kula awali bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saniki sobungan kawinan pun sepuh dados boten wonten data-data malih niki pun sah miturut Islam. Saniki tinggal tanglet teng saksi saboten. Alhamdulillah. Tumap saking kelaksanaan najan kawin tuasan sing penting asal sah. Cocok. Kawinan najan setumpeng sah berarti ya harus beda utang beli ah kita mah kurang kaci ora sah kita masih bengen di bayang-bayangan aku kawinan ku pengen aku numpak Depok ayang apa wong numpak Depok ya kawinannya numpak Depok diarak kayak bocah zaman biyen kah karena pada asal sah ini galukan sejen mani gak usah kalau kayak konon martek putih aku harap tanggap nasinya Depok beneran? Udah lumping arak-ngarak berokan terus diarak-arak yes aku tanya gitu tidak Senen ya itu tidak Senen arak-arak aneh sama pengen dirias asin bagus kayak wong nom kak ya kok dibabai kalau gondong nangka nang gondong nangka
ngandek babae sing bagus. Sing endi babae sing bagus? Kejere abang sing endi sing kira-kira bagus. Jadi nampak sing ngedepok. Larake numpak sing ngedepok karo buta sana. Terus ambil londel dibabai. Gitane kan ngelur numpak ora. Dulu wong supenirane masalah pembayaran inilah itulah makan kone sampean kan jare kedue ake batur-batur sekolah kone kan kon pada nyupenir gitu dikumpulaken supenirane kita dikumpulaken oli beras sekati rongkati dikumpulaken tole kanggo bayar arak-arakan dengan wong kondangan kolakak yah sampean ngeter bae ajare iya oke okay? Ya deh. Tengah wengi nyawang langit padang wulan, ingat lagi kerang raman kerung ruman kedanan ingrang dah kembang wonge prigel pantes sopan. Sawise lawas pisahan
kon bujang perawan duda rangga gan lumayan. Setumpah